kira lokal. Lokal ki dengan perbaan ki jiwa jenggot ra. Nek lokal ki terus ya. Beti tenan tenan ngono. Nek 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 repi telu loro badhe padhake telu loro wis dadi oke. Mun aku mbon iku wis kok. Nek lomboe dengen mboten nampa ngeten. Lomboe nang sokoe tak pesek merinyak-minyak ya Bu. Nggih wong mbak Arbi yang ngewangi nilai. Mbak Arbi yang ngewangi nilai. Ini hormat lombok LG ini ngeten mboten. Lewang sampeyan nek nek nganu cara lombok ora teko anggere lombok ta aku yo nang omah yo sing lombok apa yo dhewe-dhewe. Mengkir mas, mengkir to. Tak usah, wis ben. Iki lho mane sing wingi bawa nganu iki jene wong ne. Wong ono. Kan ini ya Pira sing kowe? Iki aku nyarong 2,5 mas karep 3000, nyarong 2,5. Nek wong 12 kilo nggih, nek wong disunggi 12 kilo. Ning kula ya salah wong ora tak dibatik, kok kene iki 10. Iki jenenge busi. Wah, jenenge ngene iki. Iki apa? Wes jenenge busi. Wes. Aku dumani ora ta iki? Bu. Dumani ora? Kacine. Ya wis aku iki.